Lan kula seneng mbek wong Indonesia kula seneng. Wong paling goblok ora ro nahwu ora ro sorof. Niku macane Quran ku bener. Mergo memang riwayatnya tunggal. Saya ulang lagi riwayatnya tunggal. Niku tiang Timur Tengah ku kagum mbek Indonesia. Wong Arab ku nak sing roh nahwu sorof ya sing alim. Nak wong Jawa gak paling bodoh lah ya roh. Mergo dekne tak diapalan niku tunggal. Gurune kerenge ra karuan, go pecut, go penjalin. Contoh gampang misalnya ngeten. Cah cilik utawa wong desa utawa wong tuwek sing goblok sing ora roh apa-apa. Iku nak maca ya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Wong Arab sing ahli nahwu ngerti at-tahiyatu rafa' mergo mubtada. Al-mubarakatu rafa' mergo sifat. Sak teruse sifat kabeh. Mulane sifate rafa' nggih melok napa? Rafa'. Wes ngono, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Isime anna ya pancen nasab, Rasulullah khobar ya rafa'. Kulo nanti ditangkleti tiang-tiang Timur Tengah. Woi ahli Indonesia itu jari luhote jayidan. Tak takoki kena apa? Saya belum pernah dengar orang Indonesia salah nahwu. Lah ukurane apa jare nek pas salat ku bener. Ya aku ya muni, iya alhamdulillah pinter kabeh. Aku ya muni. Wong diarani pinter kan gak perlu diluruskan. Nah diarani goblok tak bantah tenan. Diarani pinter. Artinya gini, kebenaran itu harus masuk. Ya kebenaran itu harus